Gusti yang Maha Agung, Gusti yang Maha Asih, Gusti yang Maha Adil, Gusti yang Maha Suci, Gusti yang Maha Luhur, Gusti yang Maha Langgeng, Gusti yang Maha Kawasa, Gusti yang Amurba, ingkang hamisesa ingkang kawasa ing jagat alam bawana saisinipun sedaya. Titah dalem nyuwun ing ngarsa dalem panjenengan Gusti. Nang ning ing Gusti, nang ning ing Gusti, nang ning ing Gusti. Rahayu ingkang sami pinanggih, widodo nir ing sambikala. Tinebena sakathahing bilahi, cinaketna agunging redana, mugi tansah manggiha suka raharja, bagya mulya, antukna wahyuning Gusti ingkang cumandhak ing jiwangga kita sadaya, waradin sagung dumadi, satuhu satuhu satuhu. Dimenantuk asihing hiwang lila tulus suci jujur ing wardaya, eling pandumaning pakarti pasrah sumarah purbaning Gusti. Tatas titis tetes teteh tata titi tentrem mulya, tatas titis tetes teteh tata titi tentrem mulya, tatas titis tetes teteh tata titi tentrem mulya. Aja padha buru cidra nyetha ya nyetha, aja padha buru cidra nyetha ya nyetha, aja padha buru cidra nyetha ya nyetha. Ya jada rucang ngawang nyetha budi kasapa gelemanata, ya jada rucang ngawang nyetha budi kasapa gelemanata, ya jada rucang ngawang nyetha budi kasapa gelemanata. Adi adil agung kawasa kawekas wicaksana, yen ana sedya ala ora tumeka yen tumeka ora tumama, nyuwun teguh rahayu slamet-slamet kersane Kang Maha Kawasa. Adi adil agung kawasa kawekas wicaksana, yen ana sedya ala ora tumeka yen tumeka ora tumama, nyuwun teguh rahayu slamet-slamet kersane Kang Maha Kawasa. Adi adil agung kawasa kawekas wicaksana, yen ana sedya ala ora tumeka yen tumeka ora tumama, nyuwun teguh rahayu slamet-slamet kersane Kang Maha Kawasa. Adi adil agung kawasa kawekas wicaksana, yen ana sedya ala ora tumeka yen tumeka ora tumama, nyuwun teguh rahayu slamet-slamet kersane Kang Maha Kawasa. Manon manik manekes manunggal, manon manik manekes manunggal, manon manik manekes manunggal. Ana cara kadha sawala padha jaya nyamaga padha ngangata baba manya ya jada palawa satata karacana. Ana cara kadha sawala padha jaya nyamaga padha ngangata baba manya ya jada palawa satata karacana. Angurangi arang-ranga angur ngoro arah-arah, angurangi arang-ranga angur ngoro arah-arah, angurangi arang-ranga angur ngoro arah-arah. Ana cara kadha sawala padha jaya nyamaka padha ngata baka manya ya jada palawa satata karacana. Ana cara kadha sawala padha jaya nyamaka padha ngata baka manya ya jada palawa satata karacana. O ai we o he no na ni nu ne nu ne jo ta ti ju ye jo te ro ra ri ru re ru re ko ka ki ku ke ku ke ro ta ti tu de do de te ro ta ti tu de do de te so sa si su se su se se wo wa vi u we u we lo la li lu le lu le le po pa pi pu pe pu pu pe ro ta ti tu de do de te jo ja ji ju je ju de je yo ya yi yu ye yu ye nyo nya ni nyo nye nyo nye nye mo ma mi mu me mu mu me ko ka ki ku ke ku ke po pa pi pu pe pu pu pe ro ta ti tu de do de te ngo ngangi ngunge ngo ngange. Seneng-seneng dening jagat papat kali mau pancar dina pitu pasaran lima tridasa wuku tridasa dewa watak nawa sanga tunggal dewa mapan ana ing pribadi ningsun ibu bumi bapa angkasa ibu wengi bapa rina siang pantaraning ratri sagara gunung jagat alam saesilipun sedaya kawula ngaturaken sakathahing lepatusa kawula srenging harta kawula goraipun lesan kawula urung umumipun manatu ing salah sereng tumindak kawula ingkang wal saking karsa paduka Gusti nyuwun agung ing samudra pangsa paduka Gusti. Sine senana kembang minangka srana menyan kirarya japa sranane madhep mantep lan percaya Japane kunjuk dumateng kaki among nyai among dirjaya ing tlatah mriki tanah Jawa khususipun Nusantara pun sedaya sedaya cipta paduka Gusti ingkang katon lasing ora katon ingkang lenggah wonten daratan ingkang jumeneng samudra ingkang gegana ingkang kuwasa sedayanipun Gusti. Pepajari lilin pinaring ana padhang jagat ing jaba kelawan jero kandhane sabar mati pinaring ana arum ing asmane kawula ngaturaken sedaya kluputan dosa kawula nyuwun agunge pangasa paduka Gusti. Kawula nyaosaken sembah, kawula nyaosaken bekti, kawula nyaosaken sungkem kawula ing ngarsa panjenengan dalem paduka Gusti. Gandeng kawula punika namung titah swanta manungsa lumrah, kula walaka, kula mboten daya, kula mboten saged punapa-punapa, saged kawula namung pasrah, saged kawula namung sumarah. Kawula ngayune purba wasesa kepareng paduka Gusti. Gandeng kawula punika dipun saya dening kula sak keluarga anggenipun sami ngawang-ngawung sudarmaning kamulyan. Anggenipun netepi wajib ngayahi karyane ngagesang angestu sasmita sabda paduka Gusti. Pramila saking punika nyuwun bebantu karewang-rewangan wujudipun ingkang pituduh, pitutur, pituntun lan sabda pitulungan dalem paduka Gusti. Pamrih saged kinasih, kinacek, kinemu lan tuwin kenelan ing purba wasesa paduka Gusti. Gusti Yang Maha Agung, Gusti Yang Maha Asih, Gusti Yang Maha Adil, Gusti Yang Maha Suci, Gusti Yang Maha Luhur, Gusti Yang Maha Langgeng, Gusti Yang Maha Kawasa, Gusti Yang Amurba ingkang hamisesa ingkang kawasa ing jagat alam bawana saksiripun sedaya. Kita dalem nyuwun ing ngarsa panjenengan dalem paduka Gusti. Kawula ngaturaken puji bekti kandha arum punika Gusti katura dumateng kaki among nyai among tlatah mriki tanah Jawa khususipun Nusantara pun sedaya. Kawula ngaturaken puji bekti kandha arum punika Gusti katura dumateng para kadang, para pepunden, para pikulun tuwin panjenengan dalem pangeran. Mugi tansah antuk pangayoman jenengan Ika Gusti. Kawula ngaturaken puji bekti kandha arum punika Gusti katura dumateng para luhur, ami luhur, para sesepuh aji sepuh pinesepuh sedaya ingkang sampun kasuwargan. Mugi tansah antuk pangayoman dening panjenengan dalem paduka Gusti. Kawula ngaturaken puji bekti kandha arum punika Gusti katura dumateng para sudarma tiyang sepuh ingkang sampun seda nggih menika sedulur kawula. Mugi dipun pangapura sakathah patusanipun den sampun angen sukma ragaipun ketalanan atma jati marak sowan sarengan ngarsa dalem paduka Gusti. Ingsun kirim puji bekti kandha arum punika Gusti katura dumateng punden sari ingkang lenggah wonten ing mriki. Dayane ingkang miguna lan migunani tumraping gesang kawula manunggal nuntuna marang gesang ingkang miguna lan migunani sedaya saking peparing paduka Gusti. Yen dudu peparing paduka Gusti senajan ta becik aja dadi siji aja manunggal kelawan gesang kawula. Tanganku tangan kencana driji driji mistika kuwu Gusti aja nyandak aja ndemok aja ngrayat saking peparing paduka Gusti. Cahya sampurna sira tangiya cahya sejati sira ngadeka ngadejek sak tengahing jagat raga sukma rasane kang dinulu pinaring ana welas asih marang raga sukma rasane. Cahya sampurna sira tangiya cahya sejati sira ngadeka ngadejek sak tengahing jagat raga sukma rasane kang dinulu pinaring ana welas asih marang raga sukma rasane. Cahya sampurna sira tangiya cahya sejati sira ngadeka ngadejek sak tengahing jagat raga sukma rasane kang dinulu pinaring ana welas asih marang raga sukma rasane. Nyuwun sedaya panguasane pangeran, nyuwun sedaya panguasane jagat bawana saisiripun sedaya pinaring ana kakuwatan, pinaring ana kamurahan, pinaring ana kawelasan. Kiblat papat lima pancar saisine dina 7 pasar 5 sedaya pinaring ana seh kanugrahan dumateng kawula sak kadang prayit sedayanipun. Pinaring ana tebih saking syukur sakit, pinaring ana tebih kakuwatan anggen kawula netepi wajib ngayahi karyane ngagesang angestu sasmita sabda paduka Gusti. Sedaya nggih amung paring paduka Gusti, sedaya nggih amung peparing kawelasan paduka Gusti. Mugi sedaya tansah diayomi dening Gusti, nampi kakuwatan ing ngarsa dalem paduka Gusti. Tebina saking syukur sakit, tebina saking sukerta, tebina saking panggodha pangrencana, tebina durga mendhak kala sirna. Pinaring ana seh karaharjan, pinaring ana seh kamulyan, pinaring ana kawelasan Gusti. Saged dados tiyang ingkang utama, manggiha urip mulya mati sampurna. Mugi tansah antuk wahyune Gusti ingkang cumandhak ing jiwangga kita sadaya. Waradin sagung dumadi satuhu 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 kanthi sesanti sura diraja diningrat lebura dingin pangastuti. Rahayu rahayu rahayu.